Sawise rong dina kuwi, Gusti Yesus terus mlaku terus nang bawah Galilea. Nang Galilea kono, wong-wong padha bunga banget ditekani Gusti Yesus. Senajan dekne dhewe ngomong nek nabi kuwi nang negarane dhewe ora diajeni. Nanging saiki padha ngerti kuasane Gusti Yesus. Awet donge padha melu nang Yerusalem waya Paskah, wong-wong padha weruh dekne nindakake barang sing gumun-gumunke. Gusti Yesus terus teko nang kutha Kana meneh. Yo nang kutha iki Gusti Yesus ndadekke banyu dadi anggur. Donge dekne teko sepisanan nang kene. Eneng wong saka Kapernaum sing anake lanang loro. Wong iki amtenar gedhe nang palese ratune. Wonge krungu nek Gusti Yesus wis balik nang Galilea, wis ora nang Yudea meneh. Anake wonge loro nemen, wis arep mati. Mulane wonge terus mara nang gone Gusti Yesus lan nyuwun dekne supaya melu mulih nambani bocahe. Gusti Yesus mandak ngomong, "Kowe nek ora padha weruh tandha karo mripatmu dhewe, ora gelem percaya." Nanging wonge ngecek wae nyuwun Gusti Yesus. "Mbok melas to Gusti. Ayo melu to. Mengko anakku ndak mati." Gusti Yesus semawer, "Wis, kono mulai wae. Anakmu wis mari." Wonge percaya tembunge Gusti Yesus, mulane terus mulih. Nandalan dekne dipapak karo para peladene. Para peladen mau ngomong nek bocahe wis mari. Wonge terus takon jam pira bocahe mari. Wong-wong semaur, "Wingi jam 1." "Jam 1?" Wonge terus kelingan nek iki wancine donge Gusti Yesus ngomong marang dekne, "Kono mulih. Anakmu wis mari." Mulane dekne lan wong sak omah kabeh padha percaya marang Gusti Yesus. Nang Galilea kene, iki tandha kuasane Gusti Yesus sing nomor loro. Lelakon iki ora let suwi sakwise dekne teka saka Yudea.